Rahimani alhamdulillah. Monggo kalau dherekaken tansah ngunjukaken raos syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kathah kenikmatan ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya saengga wonten ing wedal dalu punika utawi wonten punika kita saged rawuh wonten ing majelis ilmu menika. Majelis ingkang kathah kemuliaan ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngendika fa idza marartum biryadil jannah fartauha. Yen kowe kabeh nglewati taman daripada taman surga, maka bersenang-senanglah. Dados menawi wonten taman daripada taman surga, bersenang-senanglah di sana. Para sahabat tanglet dumateng Rasulullah, ya Rasulullah, sing dimaksud taman daripada taman surga niku napa? Rasulullah ngendika halaqatud dzikri. Inggih menika majelis-majelis ingkang tansah imut dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados alhamdulillah dalu punika kita dipun gampilaken saged rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi kanthi niatan ikhlas lillahi taala menawi kita niku seneng kalian majelis ilmu, pengajian-pengajian menika teng donya, seneng neng taman-taman surga, mugi-mugi mangke saestu kita mlebet wonten surga pun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Awet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berjalan dalam rangka menuntut ilmu, dados dugeni panggenan-panggenan pengajian, sahalallahu bi tariqan ilal jannah, Allah Subhanahu wa taala badhe gampelaken kiyambakipun menika mlebet wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dados sejatosipun setunggalipun hadis menika nggih cekap kangge kita niku mboten ninggalke majelis ilmu, Pak. Terus neng enek pengajian dang-dang mangkat. Awit napa? Niku sarana ingkang saged gampelaken kita sedaya mlebet wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Shalawat dan salam kikunjuk dumateng junjungan kita, suri teladan kita, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke wonten ing dinten akhir tansah kita tenggo syafaatipun. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, mbok bilih kula sepindah niki teng mriki Pak nggih. Niki sayangan Pak nggih. Nggih kula dadak ngangge Sherlock. Nggih, Sherlock panggenanipun. Dados sekedhik wonten ing mriki nggih kula ngemutaken dumateng kawula kiyambak lumebaripun dumateng sedayanipun. Mugi-mugi mangke saged dipun ambil faedah manfaatipun. Saged dipun pahami lajeng dipun amalaken. Wonten ing surat Al-Ankabut ayat kalih. Allah Subhanahu wa taala ngendika, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu alladhina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, wonten ngriku Allah Subhanahu wa taala ngendika, apakah manusia itu mengira bahwa mereka dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman, sedangkan mereka tidak diuji lagi? Walaqad fatanal ladzina min qablihim. Sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka. Wala ya'lamanna Allahu alladzina shadaqu wala ya'lamanna Allahul kadzibin. Maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar, dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Dados wonten ing ngriku Allah Subhanahu wa taala ngendika, diawali kanthi kata tanya nggih, alif. Ahasiban nas, apakah kamu mengira?
Tapi istifham pertanyaan mereka mboten butuh jawaban. Jadi Allah Subhanahu wa taala takon ning takone ora butuh jawaban, Pak. Lho takon kok ora butuh jawaban. Kan pertanyaan tapi ndak butuh jawaban. Pertanyaan al-istifhamul inkari, pertanyaan sebagai bentuk pengingkaran. Jadi apakah kamu mengira kamu dibiarkan begitu saja mengatakan kamu aku telah beriman, mengatakan kami telah beriman, kemudian kalian tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, saking menika Ibnu Katsir njelasaken innallaha subhanahu wa ta'ala la budda ayyubtaliya ibadul mu'minin bihasbi ma indahu minal iman. Wonten ing ayat menika Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, Ibnu Katsir njelasaken innallaha subhanahu wa ta'ala, sak temene Allah subhanahu wa ta'ala la budda ayyubtaliya ibadul mu'minin, mesti pasti akan menguji hamba-hamba yang beriman bihasbi ma indahu minal iman, sesuai dengan kadar imane dhewe. Dadi Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, kita gesang mesti enten ujiane. Lah ujian kita niku nuwun sewu beda-beda, Pak. Enek sing diuji anak, ning enek sing diuji bondo. Awit innama amwalukum wa auladukum fitnah, sak temene anakmu ugi bondomu kuwi ujian. Dados teng Quran niku kan anak niku disebutke sepindah adu musuh. Kalih disebutke fitnah ujian. Nanging ugi disebut sebagai qurrata ayun. Lah anak kita niku sing termasuk qurrata ayun apa ujian napa musuh. Dados enten tiyang niku diuji dengan anaknya. Tapi enten sing diuji kalian bondo, Pak. Mbuh kurang bondo utawi kokean bondo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika inna likulli ummatin fitnah wa fitnati ummati mal. Setiap umat itu ada ujian dan ujian umatku urusan bondo. Terus nuwun sewu nek wis napa urusan bondo kadang-kadang nuwun sewu mereka menjual agamanya untuk mendapatkan rupiah. Maka hati-hati Pak nggih. Duit niku nggih nikmat, tapi juga bisa menjadi ujian. Dipun ngendikaken bondo niku nek nyelake kita dumateng ngarsanipun Allah niku nikmat. Ning nek kanthi bondo ndadosaken kita niku nuwun sewu tebih saking Allah Subhanahu wa taala niku ujian, Pak. Dados nek tambah bondone kok tambah sregepe ning masjid, tambah pengajiane, tambah sedekahe, tambah nggih mungkin silaturahmine, itu adalah nikmat. Nek tambah bondone kok tambah adoh karo masjid, pengajiane terus leren, sedekahe jarang sedekah, salate nggih mungkin telat-telat bahkan mungkin ditinggalke. Berarti bondo menika setunggalipun ujian. Naudzubillah. Dan itu sering terjadi. Terus kadang ujian niku Bapak Ibu mboten mesti kok babakan sing ora nyenengke, Pak. Justru ujian terberat itu adalah sesuatu yang menyenangkan, Pak. Banyak orang diuji dengan sesuatu yang tidak menyenangkan, iso sabar. Ning bareng diuji kanthi sesuatu yang menyenangkan, mboten saged syukur dumateng ngarsanipun Allah.
Nek kula sering gambaraken Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Nggih, mungkin gambaran ini nggih pas napa mboten. Jadi nek ibarate kethek niku Pak. Kethek niku ning uwit, enek angin lesus, gondelane tambah kenceng. Enek angin puting beliung tambah kenceng. Ora jiglok. Angin apa melih tambah kenceng. Ning bareng angin semilir penak nggih. Awane penak semilir akhirnya napa? Jiglok kepenaan ngantuk akhirnya jatuh dari pohon. Dari gambaran ujian ngeten niku. Kadang diuji sesuatu yang tidak mengenakkan, mungkin kekurangan harta, mungkin kekurangan ada jiwanya, mungkin rasa sakit dan sebagainya, sakit sabar. Tapi bareng diuji kanthi dikai bondo sing akeh, mboten saged syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah. Dados Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Bismillah malih. Setiap orang pasti diuji dan ujian orang itu berbeda-beda sesuai dengan kadar keimananipun. Kados dene ngendikanipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalikanipun dipun tangleti para sahabat, wahai ya Rasulullah, sapa to sing ujiane sing paling berat? Lajeng dipun jawab napa? Asadun nasi balaan al-anbiya summal amsal fal amsal. Sing paling berat ujiane menika nggih niku para nabi, Pak. Dan yang semisal dengan para nabi, kadar imani seperti para ulama, para mujahidin. Jadi mereka akan diuji berat. Lajeng dipun ngendikaken yubtali ar-rajulun ala hasbi dinihi. Seseorang itu akan diuji sesuai dengan kadar agamanipun. Terus kita niku ujiane sesuai dengan iman kita masing-masing Bapak Ibu. Mungkin kita tidak seberat ujian sederek kita ingkang wonten ing Palestina, Pak. Luar biasa, Pak. Kita niku nek pamane posisi kita niku diwalik, kita nang mriko, sing mriko teng mriki kita niku dereng tentu nek mampu lho, Pak. Dengan kondisi perang sekarang sudah 400-an hari. Kekurangan makan, kekurangan minum, kurang kesehatan, tempat tinggal tidak ada. Luar biasa. Tapi mereka masih bisa mungkin tersenyum. Dan ujian kita mungkin tidak seperti mereka. Karena memang seseorang itu diuji sesuai dengan kadar agamanipun kiambak-kiambak. Kalau dulu para nabi, para sholihin, menawi jenengan buka wonten ing napa nuwun sewu teng Quran kisah Ashabul Ukhdud. Terus sampai ada yang diuji napa ditempleki geraji, Pak. Kowe iman apa ora? Kowe iman apa kufur? Nek iman digeraji dadi loro. Riyen Bilal untuk mempertahankan keimanannya kalimat la ilaha illallah sampai ngantos ketika mendapati siksaan mengucap ahad. Awit berarti pun ujian. Dijemur ning panasan, dikei watu sing watu nek kena panas ya tambah panas, Pak nggih. Watune nggih abot sisan. Tapi tidak menggoyahkan iman mereka, tidak kemudian mereka dadi kufur ndak. Demi keimanan mereka rela disiksa, bahkan rela mati untuk mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Tadi Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Nggih monggo. Nggih, kita teng mriki nggih sekimbah malih ujian kita mungkin ora patek berat, berarti ora kados dene tiang-tiang
riyin Pak para nabi. Tapi monggo nggih kita tampi ujian saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika kanthi sabar. Bismillah malih kula yakin Pak Bu nggih jenengan ujiane beda dhewe. Mas kowe ora ngrasakake aku, ya ujiane dhewe-dhewe. Kowe ya ora ngrasakake aku nggih. Jadi sesuai dengan kadar keimananipun. Ngantos dipun ngendikaken Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, wa in kana dinuhu sulban istadabalauhu. Jika agamanya itu baik benar, maka nggih ujiane nggih berat. Jadi nek agamane kuat, ujiane nggih berat, Pak. Wa in kana dinuhu dan apabila agamanya menika lemah, wa in kana dinuhu riqatan ibtala ala khasbi dinihi, maka akan diuji sesuai dengan kadar agamanipun. Fama yabrahul bala'i bil abdi hatta yatrukahu yamsi alal ardi ma alaihi khati'ah. Wonten ing mriki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah cobaan berada pada seseorang hamba sampai dia meninggalkan dan berjalan di atas bumi sementara dia tidak mempunyai kesalahan. Dados sedherekaipun Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala paring ujian dumateng kita sedaya tujuane nggih menawi mboten ngangkat derajat kita, menghapus dosa ugi kelepatan kita sedaya. Apapun ujian kita. Nggih. Dadi niku saged ndadosaken nggih dosa ugi kelepatan kita menika dipun hapus, derajat kita dipun angkat Allah Subhanahu wa taala. Kados dene ngendikanipun Rasulullah, ma yusibul mu'min min saukatin fama fauqaha illa rafa'ahu Allahu biha darajah au khatta anhu biha khati'ah. Tidaklah seorang mukmin terkena duri dan lebih dari itu melainkan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat dengannya atau menghapus kesalahan dengannya. Dados sampai Pak Bu nun sewu kita kena eri. Niku saged ngapus dosa ugi kelepatan kita. Maka nalikanipun kita nampi ujian saking ngarsanipun Allah, monggo ditampi kanthi sabar ridho. Punapa ingkang dados ketentuanipun Allah Subhanahu wa taala ampun ngantos nun sewu kadang tiyang niku napa nggih suudon. Suudon dumateng ngarsanipun Allah. Sejatasipun Bapak Ibu, kenapa Allah Subhanahu wa taala menimpakan musibah ujian dumateng kita sedaya? Salah setunggalipun sebab menika mboten sanes awit dosa ugi kelepatan ingkang kita tindakaken. Terus kenapa kok kita itu mendapatkan musibah bisa jadi Pak niku karena dosa-dosa kita. Wa ma asobakum min musibatin fa bima kasabat aidikum. Jadi apapun yang menimpa kalian itu disebabkan oleh ulah tangan kalian sendiri. Maksudnya adalah dosa dan kemaksiatan. Naudzubillah. Hatta ngantos duri yang menusuk kaki kita. Kenapa kita terkena? Bisa jadi karena dosa dan kelepatan kita. Naudzubillah. Jadi Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, umpami kok kita niku jek oleh musibah, alhamdulillah Pak. Awit idza aradallahu biqaumin wa idza aradallahu bi abdi khairan ibtalahum. Nalikanipun Allah Subhanahu wa taala niku ngersake kebaikan pada diri seorang hamba, maka Allah badhe paring ujian, Pak. Dados umpamane nuwun sewu kok kita niku jek oleh musibah, alhamdulillah. Jadi dikei musibah, dikei ujian niku alhamdulillah. Wa idza aradallahu bi abdihi syarran, nalikanipun Allah Subhanahu wa taala ngersake seorang hamba itu keburukan. Nalikanipun Allah Subhanahu wa taala ngersakaken seorang hamba itu keburukan, amsaka anhu bidzanbihi hatta yuwaffiya bihi yaumal qiyamah. Allah Subhanahu wa taala
Dosanya ditahan sampai nanti dibalas nanti pada hari kiamat. Jadi jika Allah Subhanahu wa taala mengersakake nuwun sewu keburukan dados tidak disegerakan. Jadi idza aradallahu bi abdi khairan ajjalallahu uqubata fid dunya. Jika Allah Subhanahu wa taala mengersakake kebaikan maka hukumannya akan disegerakan di dunia, Pak. Jadi umpamanya kita tumindak salah, disegerakan di dunia. Mbuh niku mungkin musibah yang menimpa diri kita, keluarga kita, anak, istri atau mungkin harta kita ataupun yang lainnya. Dados disegerakan di dunia. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala ngersake keburukan, maka ditahan dosanya sampai nanti pada hari kiamat, balesnya yang hari kiamat. Sehingga sering Pak Bu nggih, kita mireng istilahipun enten sing diuji ning enten sing diujo, Pak. Nek diuji niku kan nek wong Jawa ingin niku kan cilik to Pak nggih, diuji. Nek wis diujo niku janjane wis gede Pak nggih. Jadi diujo. Nih. Wonge kok maksiat, tambah sugih, iku wis ora diuji meneh, diujo, Pak. Tapi istidrat yang suatu saat Allah akan menjungkir balikkan dia. Adabnya akan diberikan nanti pada hari kiamat. Tapi nek nuwun sewu kita niku tesih dipun paringi ujian. Alhamdulillah, idza ahabballahu biqaumin ibtalahum. Jika Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang hamba, maka akan diberikan ujian. Dados nek sik Allah niku ngersake kita niku saya Pak, tresna dumateng kita. Kita dipun paringi ujian. Mbuh niku nuwun sewu, kadang pilek, kadang watuk, kadang mumet, kadang kesandung, mungkin sakit nopo yang mungkin. Jadi itu bagian daripada ujian-ujian saking ngarsanipun Allah, niku tondo tresnanipun Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sedaya. Maka bersyukurlah. Dan kunci kebahagiaan seorang muslim Pak Bu, sering dipun sampaikan para ulama nggih. Kunci kebahagiaan seorang muslim. Tadi ada 3 tanda-tanda. Lah kita niku termasuk wong sing bahagia napa mboten. Kinten-kinten termasuk yang bahagia atau ndak. Sepindah ida u'tiya sakaro. Wa ida betulia sobaro. Wa ida atnaba stakfaro. Tilka alamatus sa'adah. Dados tondo-tondo bahagia. Nek kita niku bagian daripada orang yang bahagia Pak. Sepindah nek dikei nikmat syukur. Kalih wa idza betulia sobaro, nek dikei musibah ujian sabar. Wa idza atnaba, yen enten dosa ugi kelepatan enggal-enggal nyuwun pangapunten, enggal-enggal istighfar dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah kita niku kinten-kinten enten mboten 3 hal niki. Kae nikmat sabar napa mboten, kae nikmat syukur napa mboten. Syukur niku mboten cekap kita ngucap alhamdulillah, Pak. Kadang-kadang nek wis ngucap alhamdulillah aku entuk rezeki niku dianggap wis syukur. Padahal dereng, Pak. Asyukru antakuna fil qalbi wal lisan wal jawareh. Syukur itu dengan hati, lisan dan anggota badan, bukan hanya di lisan. Jadi bukan tidak cukup ngucap alhamdulillah, tapi harus di hati. Di hati apa? Kita kedah ngiyakeni bilih nikmat menika saking ngarsanipun Allah. Bukan karena kecerdasan kita, bukan karena kepandaian kita, bukan karena prigele kita, bukan karena mungkin pendidikan dhuwur awake dhewe, Pak. Tapi nikmat rezeki menika saking ngarsanipun Allah. Kadang-kadang kita itu merasa, ini saya sukses karena nuwun sewu, karena kepintaran saya, karena kecerdasan kita. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, mriki rata-rata napa Pak? Petani napa pegawai, Pak? Rata-rata napa mriki? Petani. Nggih.
Umpamane Pak nggih. Tiyang niku misale sawahe padha. Nandure wiwite padha, napa nggih? Bibite padha. Nyemprote padha bareng. Sing dienggo nyemprot obate padha. Carane nggih sami ning dereng tentu engko hasile padha. Nggih. Dados dereng tentu hasilnya padha. Awit wong niku rezekine dhewe-dhewe sering dipun sampaike, Pak. Gayan iso ditiru ning rezeki ora iso ditiru lho, Pak. Gayan iso ditiru ning rezeki ora iso ditiru. Jadi sebenarnya malih bukan karena kecerdasan kita. Wong nek pinter mesti sugih, dereng tentu, Pak. Wong melarat mesti wong ra pinter lulusan SD mesti ora sugih, dereng tentu. Jadi bukan wong sugih orang ini bukan karena pendidikan nggih. Enten sing lulusan SD malah sugih nggih enten Pak nggih. Tapi ada yang lulusan S1, S2 ya ora sugih oke. Bahkan golek gayane angel lho Pak nggih. Jadi bahkan lulusan SD dia jadi mungkin pedagang cilok, jadi pengusaha cilok, sukses banyak. Nggih. Jadi bukan karena cerdas, orang rezeki itu bukan ukurannya nek wis nopo pinter niku mesti sugih ndak. Semua pekerjaan nek kula sampaikan, semua orang pekerjaan itu ada potensi jadi orang kaya. Apapun pekerjaannya seseorang itu bisa kaya, tidak harus jadi pegawai. Wong dodol cilok ya iso sugih. Wong dodol bakso ya iso sugih. Wong dodol mungkin sempol iso sugih, wong dodol es bisa jadi sugih. Karena sepindah malih tidak ada pengaruhnya. Murni pilih rezeki menika sepindah malih saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados kita kedah yakin, Pak, rezeki niku kangeni Allah. Rezeki niku nggih nuwun sewu, gayan iso ditiru ning rezeki ora iso ditiru. Dan rezeki itu tidak bisa tertukar. Oh rezekiku dipek wong liya ora iso. Jadi nek dipun ngendikaken rezeki itu tertukar, tidak akan tertukar. Rezeki kita itu tidak akan tertukar. Nih, kalau itu sudah menjadi jatah rezeki kita, tidak akan kemana. Tapi kalau bukan jatah rezeki kita, nuwun sewu mbok diuyak ora bakal oleh, Pak. Nuwun sewu wayahe salat Jumat, akeh banget wong tuku. Akhire ra salat Jumat. Apa engko nek umpamane salat Jumat terus ndadekke nuwun sewu rezekine keleng? Kalau sudah menjadi jatah rezeki kita, tidak akan kemana. Walaupun mungkin itu pelanggan itu pergi, Allah akan datangkan setelah Jumatan pelanggan-pelanggan yang lainnya. Dados sebenarnya malih jamaah rahimani wa rahimakumullah, rezeki niku tertakar dan tidak mungkin tertukar. Dados setiap orang nggawa rezeki dhewe, gayan iso ditiru ning rezeki ra iso ditiru. Dadi kita kedah yakin niku saking ngarsanipun Allah. Lajeng yang nomor kalih, lisan kita monggo muji Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah. Lajeng anggota badan kita ginakaken sedaya nikmat peparingipun Allah niku saestu kangge nyelak dumateng ngarsanipun Allah, Pak. Dikai sehat, monggo dipun pados ridhanipun Allah. Dikai rezeki berupa harta, monggo dipun ginakaken saestu kangge nyelak dumateng ngarsanipun Allah. Kullu nikmatin la tuqarribu ilallah fahiya baliyah. Sedaya nikmat nalikanipun boten dadosaken kita niku celak dumateng ngarsanipun Allah, niku dados tunggalipun musibah. Nikmat napa mawon, Pak nggih? Nikmat napa mawon nek mboten dadosaken kita niku celak dumateng ngarsanipun Allah, di mobil, di rumah, duwe bondo kathah, nek mboten tambah celak dumateng ngarsanipun Allah, niku setunggalipun musibah, setunggalipun ujian saking ngarsanipun Allah. Maka gunakan semua nikmat ingkang dados peparingipun Allah saestu kita nyelak dumateng ngarsanipun Allah. Dados konsekuensi nek saya tambah bondone kudu sambah dermawane.
Tambah ilmune, tambah tawadu'e dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Tadi Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, sepindah yen dikei nikmat syukur. Wa idza betuliya sabara, yen dikei musibah sabar, Pak. Dan dua hal ini kan napa Pak? Istilahnya senjatane kita gesang teng donya niki kita Pak nggih. Berumah tangga pun harus punya dua hal ini. Kalau pengen bahagia harus punya dua hal ini. Senjata syukur kali sabar. Awet kehidupan niku nggih antara dua Pak nggih. Nek ra entuk nikmat, nikmate di jiko. Nek dikei nikmat syukur, nek nikmate di jiko sabar. Dados nalikanipun kita dipun paring ujian saking ngarsanipun Allah, monggo kita tampi kanthi sabar. Dan itu bisa terjadi hanya pada diri seorang mukmin. Wong sing iman sing iso, Pak. Nek wong ra iman ora bakal iso. Sehingga Rasulullah niku ngendika ngeten, ajaban li amril mukmin. Gumunke kondisine wong mukmin. Inna amrahu kullahu lahu khair. Sedaya masalahe niku ngandung kesainan, Pak. Yen dikei nikmat syukur, nek kei musibah saged sabar, dan itu tidak bisa terjadi kecuali pada diri seorang mukmin. Nek wong ra ndek iman, biasane nuwun sewu dikei nikmat kurang. Nek dikei musibah gresula koken sambat. Sing dadi petani kena tikus sambate padahal bola-bali wis dikei panene akeh. Bareng dikei nuwun sewu nggih diserang tikus sak panenan sambate ora karuan. Padahal wis tau dikei utawi nuwun sewu dikei lorone lagi setahun, Pak. Padahal gesange wis umure 3 berarti dikei sehat 2 tahun. Kadang-kadang terjadi gresula ora trima bahkan seudon dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tampi kanthi sabar, awet kanthi sabar insyaallah saged ndhapus dosa, ngangkat derajat kedudukan kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang nomor 3, wa idza atnabastaghfara, nalikanipun kiyambakipun menika duwe dosa enggal-enggal istighfar. Kula yakin Pak Bu, mboten enten kok tiyang niku ra ndek dosa. Kabeh do duwe dosa. Umpamane nek dosa niku enek ambune Pak nggih. Mungkin jenengan mboten cedak-cedak kalih kula nggih. Jadi alhamdulillah dosa niku ora enek ambune, Pak. Berarti Allah napa istilahnya menutupi dosa-dosa kita. Banyak hal yang ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bersyukurlah. Allah tidak menampakkan dosa itu. Umpamane dosa niku nuwun sewu nganggo ambu. Loh, wis ora gelem do cedak, Pak nggih. Ambune kecing saya dosane saya akeh saya kecing banget. Alhamdulillah ndak ada dosa. Maka banyak-banyaklah istighfar walaupun Allah Subhanahu wa taala menutupi dosa kita. Kita kedah ngatos-atos, nggih. Kita kedah ngatos-atos awit ojo dosane awake dhewe akeh banget. Lah niku Pak nggih. Jangan sampai nanti dosa kita ternyata banyak. Jadi monggo, kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'i at-tawwabun. Setiap anak Adam itu punya dosa. Dan sebaik-baik orang yang punya dosa, orang yang senantiasa bertobat dan beristighfar dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, dan itulah tanda kebahagiaan. Tetes kita nek nggadahi 3 perkawis niki, insyaallah bahagia gesang kita. Nek mboten nggadahi 3 hal iki, mbok nuwun sewu bergelimang harta, wong niku ora bakal bahagia. Dadi keedit kurang ora gelem syukur, Pak. Bareng enek kayak musibah ora gelem sabar. Itu tidak akan bahagia hidupnya. Padahal gesang itu tidak mungkin tidak ada ujian.
Wong urip niku nggih kadang enten nuwun sewu enake ning ya kadang enek sae. Berumah tangga kan nggih ngoten to Pak nggih. Ora enek kok rumah tangga kok alus terus melempeng itu mboten enten. Nggih. Rumah tangga niku nggih kadang ada enaknya tapi juga kadang ada tidak enaknya. Maka senjata syukur kalih sabar niku penting. Diperbanyak syukure, diukei sabare. Ampun ngantos kita niku nggih kurang anggen kita syukur dumateng ngarsanipun Allah, nggih kita mboten sabar nalikanipun nampi ujian saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, innal abda inna idamil jasa ma'a idamil bala. Sesungguhnya besarnya pahala itu sebanding dengan besarnya ujian, Pak. Jadi pahala ujian itu pahalane nggih sebanding. Semakin besar ujiane semakin gede pahalane. Wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya Allah ketika mencintai suatu kaum maka dia mengujinya. Faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhata. Barang siapa yang dia ridho maka Allah Subhanahu wa taala ugi ridho dumateng kiyambakipun. Nanging nalikanipun kiyambakipun menika murka, Allah Subhanahu wa taala ugi murka dumateng kiyambakipun. Dados musibah niku sebanding dengan pahala. Saya gede ujiane, saya gede pahalanipun. Semoga malih Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, gesang kita niku mesti enek ujiane. Nih, ujian itu nggih, masalah iki aja mlayu saking masalah, Pak nggih. Jadi masalah itu dihadapi. Karena memang hidup itu pasti ada masalah. Ora enek wong urip ra duwe masalah. Sak ayem-ayeme rumah tangga mesti enek masalah itu, Pak nggih. Tidak ada rumah tangga yang tidak ada masalah. Wah, aku nek nikah ndak okean masalah. Ora nikah ya masalah, nikah ya duwe masalah. Karena memang hidup itu ada masalahnya. Kanthi masalah menika Allah Subhanahu wa taala alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kanthi Allah nyiptakan kehidupan, kematian. Allah enten dalam kehidupan dan kematian itu ada ujian. Kanthi ujian menika Allah badhe ngertos sinten ingkang paling sae amalipun. Mboten paling mboten napa nggih? Istilahnya Allah mboten ngendika sing paling akeh amale mboten. Sinten sing paling sae. Jadi ora oke-okean, Pak. Jadi di situ disebutkan ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Bukan disebutkan sebagai orang yang paling banyak amalnya, enggak. Tapi yang paling baik amalnya, bukan orang yang paling banyak. Orang yang paling baik amalnya itu apa? Amal yang ahsanu amal itu amal yang ikhlas. Dua, nurut dawuhipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados syaratipun amal niku ahsanu amala, amal yang baik itu adalah atau amal soleh niku syaratnya sepindah amal sing ikhlas. Oke amale ning ora ikhlas ya renek gunane, Pak. Oke-okean amal tapi ora ikhlas. Utawi ikhlas ning renek tuntunane banyak amalnya, nek renek tuntunane nggih mboten ditampi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga innal amal idza kana khalisan walam yakun sawaban lang yukbal. Amal niku nek ikhlas ning ora enek tuntunane ora ditampa. Enek tuntunane ora ikhlas ya ora ditampa, ngantos amal niku ikhlas ya enek
nane. Paham Pak nggih? Halo? Pak. Mboten tilem to Pak nggih? Jamaah rahimani wa rahimakumullah dados monggo sepedah malih. Kita gesang teng donya niku nggih. Allah nyiptakan kehidupan. Dados teng napa nggih? Gesang mawon enten ujian. Bahkan kematian itu bagian nanti tesih enten ujian. Dan seseorang tidak akan selamat sampai ujian, tidak berhenti dari ujian ngantos kiyambakipun menika mlebet wonten surganipun Allah. Dados nek dereng mlebu surga, awake dhewe niki Pak nggih. Tesih enten ujian. Teng donya ninggal, jangan dikira nun sewu nek wis mati kok terus mandek ujiane. Nggih kadang-kadang nun sewu kathah tiyang Pak nggih. Karena kesulitan banyak utange, akhirnya apa? Ngombe napa nggih? Baygon karepe Pak nggih nek wis ngombe baygon utange lunas, nggih, masalah ilang. Nggih. Ndak seperti itu. Ngen kula ngenten Pak nggih dadi utange akeh berkali-kali mencoba bunuh diri ning akhirnya terakhir ya renek sing telat sing ngonangi akhirnya nggih bablas. Pernah ngombe baygon nggih ketulungan utangnya malah digoneng rumah sakit malah tambah Pak. Nggih. Jadi nambah utang. Jadi sebenarnya malih Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, orang itu tidak akan berhenti ujian sampai melebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Di kubur ada fitnah kubur, Pak. Ujian dalam kubur. Di akhirat ada ujian. Jenengan nglewati jembatan Sirat, jenengan mangke teng nuwun sewu padang masar 50.000 tahun, matahari didekatkan sampai 1 mil. Ketika melewati jembatan Sirat, itu juga ujian. Enten sing jiglok, enten sing bablas. Nah itu sesuai dengan keimananipun. Ada yang secepat kilat, tapi ini jenenge nggih. Dados sembedah malih tidak berhenti ujian ngantos kita niku dipun lebetaken wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, awit sampun adzan boten saya menawi kula panjang lebaraken. Intinipun monggo kita tansah nggih sabar nampi ujian saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, awit kita gesang niku nggih penuh ujian. Sehingga wonten ing ayat menika dipun akhiri Allah badhe ngetos endi lho sing bener-bener iman. Napa go imane teng lisan mawon. Dan siapa yang dusta dengan keimanannya, ngomong iman ning asline ora iman. Walayak lamal ladina sodaku walayak lamal nal kadibin. Sehingga kanthi ujian niku Allah ngertos lu sing bener imane, tenanan imane, sing ku ngapusi. Ketok cetha, wela-wela ketok mata. Mekaten wabilih ingkang saged kula aturaken wonten ing kesempatan dalu punika kathah kleta-kletenipun atur saking kawula kiyambak menawi wonten leresipun nyareng hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita akhiri kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.